rame-rame ku rek. Ono apa ya rame-rame ku ya? Aduh, kok kaki bancaan iki kayak engko aku di BE tak aku engko iku ungak-ungak ngene engko diceluk BE kok diparani dikeki. Itu iku apa jare wong. Lapo sampean iku? Gak apa-apa saking Nyari ya. Lapo pen Mbak Indah? Iki lho katanya no pancaan nyari nih. Enggak wes sungkan aku Rona kedulure ya. Gini. Gak wes sungkan aku Mbak Indah. A few moments later. Oh, dungaren sih tak nang Mbak Indah sih BE anu nomor dikei. Kok dungaren ngono lho aku gak diteri. Wah, kene lho. Kok amping-amping ae mulai mau merasaku. Kok sampean amping-amping ae mulai mau. Iku BE tak kudu calun-cali gedang tak cali gedang ya. Iya, kacang-kacang iya sate gak apa-apa tak ngene aku. Mbak Indah lho rek. Apa iku jenenge ewo apa ya kok rame ngono. Lah mesti tak celuk tak kongon rewah gak gelem. Iki sik sore. Iyalah tak kirano wis mari mau isu Mbak Indah. Iya, arep-arep tak kirano BE aku kok dikeki paling yo gak soto. Yo gak wong aku ketok pen sampean niku biasa. Mulai isu mulai wingi pen wis apa ono sisteme iku aku sore si ana cara sampean tak kongkon rewang mau tak celuk tak kongkon rewang. Walah dadakno wis aku tak mulai len ngono. Salah wong ngono ora-ora lho. Lah kepengin tak kei jajan. Gak wis lah Mbak Indah paling yang kei gedang ambek ngene. Kacang apa ya Bang? Terus aku mulai wis lek ya mulai Mbak Indah. Tawani mangan salah sore.